Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu singkal bersama Pak Nur Brengos Manggesari. Oke. Selamat siang Pak Nur. Waduh, siang Pak, sawan ini. Aduh, kok dia sama nih Kang. Aduh, wis kok supir turang, kok dindi wis. Walah, lah mulane kok tekone sawan. Nyambangi dulur-dulur, baterai entek nunut ngeces nang Kok moro bedunduk ae. nang omah Riko. Kok moro bedunduk ae. Saya tadi itu ngisi baterai di rumahnya Pak Nur. Ini lagi bongkar lombok ini. Kok kayak pena Pak Nur ya lemah. Brongkal Pak iki lho. Termasuk alot apa kayak iki? Ya rodok. Oh, Rodok. oh. Oh, tapi sapi ini orang ngeden kok. Rodok brongkal Pak. Tapi gak koyo sing dhisik iko Pak Nur. Sik penak iki. Sing tebu lho ya. Iya Pak iko. Koyo boyongan iri kok. Iya. Aduh, laler tek. Sampai gebres-gebres. Kae tono Pak iki kakek rabuk ya. Nah, ini bongkar cabai di kebun jeruk. Selain bongkar cabai ini plus menggemburkan akarnya jeruk ya Pak Nur ya. Iya Pak iki. Pedot oyot istilahnya ya. Iya, maro tanduri maneh. Apa lombok maneh? Oh. Nah, ini biasanya sama idam. Idam itu keponakannya Cak Nur. Biasanya ngikut. Sekarang dia sekolah TK yo. TK Pak. Cara iso melo Pak dene wis. Yo mben. Pemrei. Aku mang. Ben aja melok le libur nih. Ini di sela-sela pepohonan jeruk ini. Karena udah panas, saya ngikutnya sambil berteduh. Enak Pak. Krotok. Rodok brongkal Pak, lemah saya iki kali kena udan yang enakan garing ring ini ki ambek mamel enak di Pak Nur. yo jane pen arep tok mamel. Oh ngono. Gak brongkal yang ini yo. Oh iya ya. Ngene mari ki dorong orang Pak iki lembut wis, dilotari. Oh ngene iki. Iya lotari iku lho, etek iki. Heeh. RBH. Oh lek bongkar yo gak kuat rotari ya. Oh, ora kuat. Gawe mesin gede jeruke rusak. Rusak. Waduh, apukat juga. Pukat Pak iku. Tek wong di Moro. Di Moron di. Di Moro kidul yo. Tuh, Pak Jayana lah. Paling iya lek. Tek wong di Moro iki. Ya omahku kan di Moro Pak Nur asli.
Lek nek kono sing duwe kebun ngene iki ya Pak Jainal mburine omahe ibuku. Jadi saya wong itu paling. Pak dokter. Mulai biyen jane seneng perkebunan wong. Lek delok apukate kok kaya padha. Warna pukat. Aku jane ate Cak Muntari bunder ya waduh ora nutut ah. Meneh Pak diparani lek. Heeh. Kentekan energi. Heeh. Nah, ini ada bekasnya kacang juga. Oh, tumpang sari. Tumpang sari Pak iki. Waduh, bati lombok, bati jeruk bakare. Iku sebelah iya, Bok. Dikenekno pisan manut. Kabeh Pak iki. Uri kok kabeh iki ya. Aduh aku ora tau prei Pak mulai biyen iki. Ya ngijeni lah anjane. Ha ndek etan-etan niku wis tembak rono maneh. Lah iya. Pape ndi ya? Pape ndek sandung omah ngono jarene. Oh, Mari teko kene winane pinteran dino. ya ora tau petuk pape janan. Ngono di kene winane. Oh, aku main jare bojone kok dilungkas laut, Pak. Wis kok tak paran tak golekane, Mbak. Durung Pak yo kok sik Eman aku. durung wayahe. Heeh. Nah, ini situasi siangnya ini. Saya biasanya ke Pak Nur ini pagi banget. Iya saiki kesiangan. Tapi ini karena ya memang dari barat ke timur sambil berangsur-angsur pulang. Jadinya ke Pak Nur dapatnya siang begini. Ber. Gelondong kan kok. Ber. Pepetno yo minggat to yo ti. Lah ya, Oh. Ayo ti jeruk. lek pedot tambah sehat ya Teh. Apik Pak tambahan. Krotek. Krotok. Oh. Sampai jalur apa gumpang kok cek. Iya. Kolok. Nah, oke Pak Nur, terima kasih. Nah, demikian sahabat Kanyara, kali ini bersama Pak Nur Brengos
Saya akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.